Keluar masuk ke dalam ping supaya agak mikir. Biak. Piak Oroko Turonggo Karya Bakti pasukan 19 Wali
Iya mon. Oi. Slow. Awas. Oi. To. Piak waroko turonggo karyo bakti karyo ada celeng dedek opaina guyuana ada Delta Audio Pro Professional Production. Oi, Nikala
Sing tenang Mas. Nanging saiki uripku wis mulya. Yuk. Piak. Oi. Orogo Arya Bakti. Wijil saking telatah Ratu Pujon Kerajaan. Oi. Oh. Oi. Au. Oi. Iya. Kelinci bertaring. D.O. Oi. Oh. Oi. Piak. Slow. Yun aku gipun pangestu. Oi. Asik. Oi. Ao. Iya. Ao. Au. Os. Lo. Piak. Oi. Ao. Hae. Oi. Au. Ser. Celoro. Oi. Ao. Ao. Oi. Oi. Os. Lu.
oi. Oi. Didik maina ratu celeng serenggi. Oh, iya ngono. Oh, oi. Oh. Lo. Awas. Selalu. Iya, oi. Oh. Aku le senyum baik. Nyun aku ngipun Pangestu tampan ana pangestuku kula tampan
poni pangestuni jenengan kula cencang ing puciringmu mugi dadi cahya nur cahya teja pusaka celeng srenggi oi oi oh yang ngomong jaya dewani ngasmara suntar yang panut tubiya pramana sono panjingan teleng rasa mulya sir zat katon semermana Prabu celeng srengki abadi kiprah lo oi oh slow oh iya ngono lo oh lo ai oh dos oi oh awas asik dos oi oh oi oh oi oi dos lo oh lo oi slow oi dos oi oi asik dos oi dos slow os warga karya bakti piak ser oi oh oi Moro tantomo warga turangga karya oi bang wis rahina srengenge muncul
muncul narasu mamburat pang wasrahino pang wasrahino srengenge muncul narasu mamburat cici rami suara ceocean kerengket kerat nimba aning sumur sunara sumanggurat Pambang Sraina srengenge muncul sonar mambura Pambang Sraina srengenge muncul sonar mambura kerat imbo aning sumar atus kepiara kempiur sekere kepati Iyo Waro Kodurango Karya Bakti Pamasukan 1985 Dede Baina Aku wong tua yes Oi Awas oi Piak Lo Ayo Lik sing hati-hati Berangkat Karya Bakti 1985 Ayo sikap oi Yuk oh Lu oi Dedek Baina sing tenan bae oi sikat oh iya ngono oi aos ayo po iya ngono awas
oi. Oh. Sing alon-alon kuwi. Oi. Lololololololol. Piak. Ora turoko karya bakti. Oi. Oh. Awas. Oi. Oh. Oi. Oh. Karya bakti. Oi. Dirgahayu Indonesiaku. Merdeka. Iki tulis hidungku kanggo sira hak serining kalbu esok mikang manis metu seni nalikane ngucap janji ana lati yo mung siji sesatyaku ada Delta Audio, juga ada Banjato Ekrim, Aula, AI, lo, asik, Iki tulis hidungku kanggo sira hak serining kalbu esem kang manis metu Sarayu bagus harasmu kang polayu
sliramu sing tresno wis tak coba laleki sliramu nanging tak lali tak bisa lali nanging tak lali tak bisa lali oh oi yuk awas oi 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 ao o ayo awas rada iki yuk awas iya mun tunjukkan golanmu nah awas awas lo piak karya lu awas ayo le iya ngono yuk teknologi awas piak yuk ayo awas Look, oi, awas, antek kali, yuk.
he oh he oh he oh he oh he oh he oh he oh. Oh he oh he oh he oh yo. Iya. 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 Oi. Hey, off. Yếu. Oi, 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 oi. Oi, hey, oh, hey, hey, oh, hey, off. Lo. Biak. Hey, oh, hey, oh. Masih bersama keluarga besar Aryo Bakti dan juga ada Delta Audio Sound System. Batinku mau biar busana gelar Mahaputri Putri Kinasih Ratu Erlangga Kartawiji Dewi Kilisiti Ake Satria Kesan sang putri Kahurita Mahesa Sura yang dicekar saking berkapan Bunga pingin bisa nampak manisnya katresnan Kili suci Rasa keto Injroning warkaya Dewi suci anak kejroning guwa Sela mangling tadi papane tata brata madhep darmaning rasi kang saya nyata oi asing acara Playboy ini juga ada pasukan merah Putri Kinasih Ratu Erlangga Kartawiji Sanyata merati Dewi Kilisuci Ake Satria Mahesa Sura yang dicekal saking kata
liyane Dewi Kili suci Mahesa Surasina Gawalareni Rasa keto rasa keto Kaya Dewi Kili suci Anak kecrone gua Selo mangling Setelah ini mohon dipersiapkan dari tari pegon. Mohon dipersiapkan untuk arek-arek tari pegon. Sekali lagi untuk arek pegon mohon dipersiapkan. Asik. Awas. Kepada arek pegon supaya merapat. Oh